Jenenge Mbak Mimin, Mbak Apri ya wis to yo nggelake wektune Mbak Mimin, Mbak Apri, Mas Gareng jumeneng sarang-sarang. Disiapke lagune monggo Mas Dio. Yo. Ki ben saya tambah semangat, Sing daku njangkepi wektu mengko kajangka sing penting kuwi dhewe nggelar ngene iki nganut kelawan lingkungan. Nek ning Wonosobo ke pancen wis kaprah lumrah. Janji ke urung bar subuh ra pareng rampung. Nek ning kene pancen wis ana undang-undang saka jajaran pariwisata Semarang kene seni kebudayaan. Aja nganti pagelaran wayang kok ganggu wong ibadah salat subuh mundhak ora prayoga kedadeane. Ngono ya, Truk. Setuju pokoke. Setuju. Iya. Suwan malih Mas Gareng, Mbak Mimin. Halo. Mbak Apri. Tasih semangat Mbak Mimin. Semangat. Kula nenten sinden kok ngantuk awak kaya kudu gepruk ngoten lek kok lek prihatine wong Jawa ten pundi ngoten. Sinden kene ra nek sing Ana sing ngantuk sinden kene. turu. Piye? Paring panjengkuyung njangkep wektune ya Mas Gareng. Pak, menika ugi tasih kathah ingkang sami kepareng wungon katan nyuwun marang Gusti. Muga-muga sedaya tansah manggih rahayu wilujeng. Amin. Matur sembah nuwun ingkang tasih nenggani ngantos enjing menika. Dasare pambulutan ya akeh sing diaturke terus kena. Iki mau ditagih karo Pak Sapa mau? Pak Agus Seto, Pak Agus Seto. Ngersake Angenteni. Iya. Sing bawa sliramu no. Lah Mas Gareng. Iki minangkani lagune apa Mas Gareng? Angenteni. Angenteni. Angenteninipun anggitanipun Ki Mbak mantep. Princess panjenengan sing bawa. Mergo pangrantune warga masyarakat Glodhogan iki pancen saka rasa tresnane ngrantu kelawan panjenengan uga Mbak Mimin. Lah iya. Pokoke ngaturke bawa ki nun sewu ora kudu apik sing penting nglegani warga masyarakat. Leres. Ngampil bawane sapa ora apa-apa no. Kok ngayu. Ya ditanjake karo dieling-eling. Iya. Bawane ingkang cekak aos mawon nggih. Ya. Gumeni wedal. Sarta gawe lega warga masyarakat ana wewengkon. Lah nggih, kabaripun ngaten. Patuton ku wayangan rong bengi kok protesen mriki kok. Sapa? Patuto wayangane rong bengi ya, Mas. Kangen kutan pau pama alon-alon Tekane no. Alon-alon. kok kirek. Jebul lah kok weke dhewe ana sing anu nyengkuyung. Mung sliramu kang dadi telenging ati. Mas Gareng. Piye? Inces ki ngon pipi nggo isi mer kok patutne aku kok kaya buras ya, Mas. Apik. Lah nek apri kan iso kelip nek aku nganggo rek ngono malah kaya buras. Kuwi mah ora kaya buras. Lah apa? Mah kaya ke lho, hasil sing seger seno ae. Oh, hasil seger seno. hasil seno, seger seno. Ayo seger seno Ini ae. apa? Ayo, Lek. Wes lawas anggonku nunggu sliramu tan. Wah, cengkoke. Lah. Leledo. Terpantau Bu RW sampun Bu RW. saya. Bu RW. Gantos Busono. Loh, Bu RW luar biasa loh effortnya. Iya. Sanggulan dari Jawa. sore sampai pagi. Loh, kebayaan diding dari sore sampai pagi. Kuwi yo perjuangan. Perjuangan aja kaya sindan iki. Ngapa? Wis nganggo kebaya maju dari ning ngene ya. Lah nek kekencengan gur ngentut ae kok. Terus malah buka padi to, Reng. Ayo ning kene liyane koncone dos tutupan kabeh wong tas tus. Mas Gareng. Gilirane Gareng saiki, yo, Reng. Sliramu nate ngendika. Clarisen.
Tresno tulus lahir tresno lahir terus sing batin langsung nggih langgamipun iki kok ya wong telu lho ya iya aku ngenteni kamu kaya ngenteni modene wahyu janjimu dan senyuman serang kalbu deku semua pujanku tak jaluk citra janji dosirani mas wong merati amo sira dadi ati Yuk, so. Kalau. aku tansah angen Iya. Enak lho, Gong. nyamleng ya truk uga petepotan sahsu mandeng kadya kanthi do wong ayu klan ser Lah Wis enggak kok kaya geronge para buta wae. Lah niki dhewe anu support system. Waduh. Mas Gareng kok mboten leren jadwale suwanten ngantos ngosos. Lah iki disupport saka kiwa tengene. kowe ngece aku kowe ngosos aku nek ngomong iki pancen lantang iki nek kon nembang pancen Lah iki tak support system lho. Dadi ayo dasare ning ora lho iki kaya sing tak omongke mau nyelot esuk malah lanang kandhani kok senggakane. Iki nggo bentengi diriku nek aku jak ketok wedok nek dikersake panitia piye. Alah. Nek tak gawe suara lanang kan panitia gila, satemah kehormatanku terjaga. iki hansip es dok kondur kok ijik iki hansip apa iki lah kowe iki ra ya hansip lah aku seragaman karo hansip aku mah ketangkap teles aku kok teles basah ayo basah kledang kae ternyata janjine deten cedera kelenet belat bisa sahabatmu wali Ayo Cora. Sekar anom Taruna Laras Wayang Truk Enggak kesaken akan aku ngenteni kamu Ayo yo. kaya ngentenimu kuning wahyu janjimu tansah sumimpen jroning kalbu Asik-asik coy.
mo senku asik dedek mindo lah yo mas yo tak jaluk joci janji dosira mas Among sirah dadi hati rino wengi masih aku tansah ayo yo Wah, asik-asik. goyang inces moga sampai bawah katakan sasu aduh mandeng letnya ganti Asoy. dawang manis lenser kuning goyang piye ta Piye reng rasane reng? saya iso kudu Piye rasane semangat. li goyang karo princes? Jos, nek iki cetha goyangane energik. Lah iki goyang pisan asam urat to, Mak. kuwi jenenge goyang pitik angrem lah nek kono gek memeti aku wis anger mak master gureme akeh banget Iya. mula dik-dikan dadi gur kesele kukur-kukur kuwi tumo Sik, aku mbayangke umpama gureme akeh kuwi re mlaku ki kowe ora gelem jenak. Dadi ngenang ngene tok. faktor lah sapa kuwi faktor Mas Lah, kae. angger do nyawang aku rak rono ya do merem ya Kae klebon gurem kae. Mas Jio kae patuta ngono upama aku dikoncone Mbak Linda nu karepe ya arep didahar lho Mas ya kan aku jek emane seduluran mau rusak pager ayu to Mas ketoke Mas Dio ki ya urung lamur kok Le lah iya kok kandhahar kowe Mbak Mimin, nggih iki mau ana sing glendeng sampean. ngriki kula Nalika kula munggah panggung niku, Nggih. Mas. Nun sewu Mas nek jenengan mesti ngertos iki asline pripun, Pak. Jan-jane niku anu to, lanang apa wedok to Pak niku ngeten. Aku teko matur Kira rasa ketika jemawon. pripun? Niku ngeten Bapak Ibu. Nggih. Yen umpama kok dandan wedok ya bisa medhoi nek dandan lanang ya bisa. nggih Nggih. alah le dinggo kudung wong liya padahal anu Pak Dalam dhewe Asline sing pengen roh dalange Ngerti bae kok ya. mergo dhisik wis tau kampusan ngono. kapusan sapa Wahyuni kayu tenan blinge ayu nek dibuka isine pohong ora Mbak ngomong Mbak Min kan lanang apa wedok torpedo ngoten Wong ya ana parekane kok. Apa, Mas? Gendong tenggok isine enthrik. Iya. Ketoke wedok ning ora duwe apa-apa. Oh lho polos banget. ya nah Kira-kira sing njaba sekune ra. ayo tenggok Yo, ayo. kledang kae teko prayata janjimu datang citra gelang alih welut bisa saupama aja lali kalih kula Bayu. dadi apa kowe iki Hos, awas, awas, ganas, geragas, kulkas, beras, giras. wis Ayo leyake tampil kok. Ayo.
Iya. Piye to? Arem, arem. Aduh. Arem, arem. Tak deleng, tung tak det deleng. Ayo tandangi reng yo. Oh dilegani. Pancen senengane warga kene iki yo ana seni budaya warok barang. Arem. Moh nek ora serius. Sing Arem. Aku ora apal. Kidul kae apa? Ya lambeku sing ora pas. Yo. Arep sing sayo sing rukun. Rucak nanas, rucak wong edipeni. Kok ra gathok iki. Kon mulane piye? Raja putra ing ana. Zaman wis akhir. Sampun nggih, ora nggih. Akhir nggih. Akhir niki. Iki wis jam pira? Wis jam pira iki? Ya. nanjake kadang-kadang penyanyi Mbak Apri. Siap, bilangnya tak maklumi Mas Gareng nek wektune omber seliramu tetep kudu anu lho. Ayo Mbak Linda, Mbak Febri. Ini lagu ingkang dereng lestari dereng. Lestari sing urung. Lestari bro. Yuk. Ya. Yo. Ditanjake kira-kira sing durung dipinangkani apa lagune Nduk Linda, Nduk Febri. Lestari. Lestanton nggih. Rasa tresna kang sejati manggih lestari. Ki jane ki nirokke suarane sapa ngono lho, Mas? Gus Ulin nek iki. Samonare srangenge wanci sore. Kuwi iki cengkoke sapa, Reng? Ki cengkoke sapa to, Mas Gareng? Gus Uling. Jajal nek jenengan iso nirok-nirokke ngono to, Mas. Gareng internasional jajal. Coba dites, Mbak. Nirokke swara dalange. Dalange gampang. Piye coba? Sikrawala kang tuwing. Ya mirip ya. Karo ngene nek dalange biasane piye? Yo, iya mirip. Wes Reng, aku kangen Reng suaramu. Ucura ngapalke ki lho nek do pas ana Habiban ki cara tembang-tembang religi piye? Contone. yes. Oke. Ngawala celek padane langsa sedang pangan dikorange. Iki wis jam pira? Wis jam pira iki? Lha ngrungokne iki tenanan lho, Reng. Warga masyarakat Glodhokan iki penasaran. Ya, oke dagelan iki cara maca perkara nggon tulisan Arab ya fasih. Bareng delegasi saka kibote malah iki wis jam pira. ya kaya ngono ki ya. Ya. Manut kahanan. Kahanan bener. Ya. Yo Nduk Linda. Lestari diaturi lestari, Mas. Sekarang om. Sedaya. Alhamdulillah ya Mas Gareng. Pargan wilujengan dusun Glodhokan tansah winantu rancak lulus raharja mangya yuwana sekolah. Amin. Bakune kaya ngono kuwi. Ya, iki ngene Mas. Piye, Mas? Kanggo tembang pamungkas iki ben saya gumregah saya semangat najan wis wanci injing.
Setunggal tembang pamungkas karo kanca-kanca. Iki kaya mau, iki kanca-kanca presiden ben yo melu jumeneng sisantine karo Mbak Apri, Mbak Mimin. Jumeneng dhuwur. Iya, wis kabeh iki ben gayeng. Yo. Kalbu Mbak Win bareng melu jumeneng paring pakormatan pungkasan nguwacara panipur. Oh, pokoke saka kabeh melu nyengkuyung. Lagune Manut Mas Jio. Ya. Ayo Mbak Apri, Mbak Mimin paring panjurung donga kagem marga wonten glodhogan mriki. Nggih. Dongane bintang tamu ki sok akeh mandine akeh berkahe. Matur sembah nuwun dumateng sedaya warga wonten glodhogan, sedaya panitia mugi-mugi warga glodhogan tansah pinaringan keselamatan. Amin. Paringan sehat dayanipun. Keberkahan tinebena saking suker sakit lan memolo. Amin. Ben, iki Mbak Mimin rakyat tansah tembung wis to. Ayo. Nggih mugi-mugi jek pinaringan kanugrahan, kabegjan lan kamulyan. Nggih barokah. Semanten ugi kula menika donganipun sami, Pak. Piye lho niku to? Ayo dongane apike. Nggih, matur nembah nuwun monggo setunggal tembang pamungkas saking kanca-kanca. Sekar Anom Mas Jio sakonco. Pun aturake. Monggo. Rahayu kang samya pinanggih. Wilujeng sak lami-laminyo. Ngerti cara aja ditinggal kapribaden katimura kok yo sing eling iku budaya cara aja ditinggal kapribaden katimur kok yo sing elingke iku budaya Inggih, nderekaken wilujeng kundur katur kadang-kadang kinasih Mas Gareng uga Mbak Princes Mbak Mimin matur nembah nuwun panjenenganipun linangkung katur sedaya para kadang-kadang saking Sekaranom ugi Taruna Laras WIDW audio uga saka TVS live streaming Mas Trimo sakonco kadang-kadang yang parang nyengkuyung tumapaing upacara wilujengan dalu menika. Uga matur nuwun ya Truk katur para warga masyarakat ana wewengkon glodhogan kene ya Truk. Sing wis kepareng paring katresnan paring kapitadosan kawan aku karo kowe sak kanca ya Truk. Wis muga-muga wae Gusti berkahi berkah barokah satemah desa glodhogan ini dadi desa sing ayem uga tentrem gemah repah lojinawi pokoke wis dipikantuk wilasane Gusti Kang Maha Agung ngono ya Truk. Lah ya. Ya sayogong saiki aku kelawan kowe nuhoni
dawuh saka kersaning Kanjeng Rama iki kaya-kaya nek titik saka sasmitane kowe arep ana dayah kareng ngabrotan kene. Jajal bapak dikandani bapak diaturi pirsa ya, Gong. Ya Truk mundur sawetara ya, Truk. Semareka den prayitna semurireka bali titiyon nikanda blegek ugek hemal sadulita prenjake padha ganter ana panging kayu kayon jagone padha tarung mracih nani lamun to rompok karang kabeh
kabolotan mriki mboten nyono mboten nginten krawuhan wujudipun satriya. Krana dangu mboten kepanggih kalih panjenengan. Sajak supe jroning pangraos kula, Ndara. Truk, piye Pak? Kowe kelingan ora, Truk? Pripun, Pak? Iki janjane sapa ya, Truk? Kok nang rasa tak goleki, tak rasa-rasa kok ya durung ketemu apa kancamu apa piye, Truk? Wah, ora, Pak. Iki dudu kancaku, Pak. Mosok aku duwe kanca bagus iki kaya ngene lho, Pak. Kancane nala gareng. Ora kok, Pak. Aku ki nek duwe kanca ya mung sak derajat sak pangkat wong pidak pejaraan kok, Pak. Apa kancamu uga? Wah, wis cetha nek. Dudu, Pak. Cetha nek dudu kancane Bagong, Pak. Wong Bagong ki wis rawung ya mung winates to, Pak. Ha teko di anu to, Pak. Ditakoni wae kok piye pawartane utawa piye sak tenane iki janjane iki sapa wong sedulur kene kok suwi ra ketemu ki dadi lali ya, Pak. Wis nganggo tenan, Pak. Ora kok teges Semar mitambuh kelawan jeneng sira Sanga Bagus. Janjane sampeyan kuwi sapa? Gus Den Janur Gunung lah kok kersa rawuh ana rompok Karang Kabolotan kene, Gus. Semune Kakang Semar Pangling, semune Pangling kelawan bendaramu. Balaka suta wae Kaki Semar. Aku iki tedhak turun saka Kanjeng Rama Begawan Anoman. Aku Bambang Purwoganti, Kakang Semar. Ndara Bambang Purwoganti. Lho lah kok wis dewasa to iki. Janur Gunung ndika rawuh wonten rompok Karang Kabolotan mriki menapa iki dados punjering sedya, Ndara? Gandeng ngerti sampean ki momonganmu lah nek momong pancen tak kira ki ya urung kenal. Ora kenal jebul momongan kula Ndara kula ta menika. Waduh, nyun pangapunten nggih Ndara Bambang Purwoganti. Ora dadi baya pengapa Kang Semar Badranaya. Lah wonten wigatos menapa? Lah kok Janur Gunung. Balaka suta wae Kang Semar Badranaya nggonku prapta ana Karang Kabolotan kene mung bakal nyuwun pepadang. Nyuwun pepadane kuwi tegese panjenengan nandhang pepeteng. Ya mangkono Kang Semar. Krana kahanan negara, krana kahanan pertapan ana ing Kendali Sada Kakang Semar Badranaya. Dina samengko Kanjeng Rama Begawan Anoman Kang Semar. Satemah gawe bingung para cantrik manguyu janggan para putra sesuk kang mapan ana pertapan Kendali Sada. Orang Wiwisana Sapta Candra pitung sasi lawase Kanjeng Rama Begawan Anoman mindra saking pertapan Kendali Sada. Gek pripun to, Gus? Lah kok enten lampah ingkang kados ngaten menika pripun to, Gus? Mula saka kuwi Kaki Semar Badranaya, nggonku prapta ana ngarsane Kaki Semar Badranaya bakal nanjuhke sarta nyatake mbok menawa Kaki Semar Badranaya ngawulani kelawan kahanane Kanjeng Rama Begawan Anoman, lamun tasih pinaringan kasugengan ana ngendi papan dununge Kanjeng Rama Begawan Anoman. Lamun to wis pancen dikersaki dening Gusti kang akarya jagat banjur ana ngendi papan pesariyane bakal sungkem kunjuk Kanjeng Rama Begawan Anoman duh Kyai Semar Badranaya. Krana gedhe rasa tresnane Bambang Purwoganti lawan Kanjeng Rama Anoman, mula banjur Bambang Purwoganti lunga saka pertapan Kendali Sada telenging sedya bakal ngupadi lawan Kanjeng Rama Begawan Anoman. Mula tuduhna ana ngendi papan dununge Kanjeng Rama Kyai Semar Badranaya. Sorot ing padam sumura amadangi jero pasareyan ngenani wadana remu ramu oh
Om